Tadi ketika Sayyidina Ali itu dipuntakleti. Ngeten. Sing ditaklekan Sayyidina Ali ngeten. Perkara sing siji Sayyidina Ali. Napa wajib kali sing luwih wajib. Sayyidina Ali ditakoni sing wajib itu napa? Sing wajib nindakne perintah Allah. Sing luwih wajib napa Sayyidina Ali? Ngedohi larangan Gusti Allah. Hari ini banyak orang yang tetap saged nindakne perintah Allah tapi larangane malah tetap dilakukan. Jangan pirsani. Masjid jamaah saya akeh. Masjid musala saya dadi. Wong salat yo saya akeh. Tapi no. Korupsi ini nggih saya. Lho niki jane kan paling gampang niku napa? Sik penak awake dhewe nek dungamu gampang pengen dadi pun ijabe kali Allah, dohono larangane Gusti Allah. Lah nek cara dipun dawuhaken wa iza amartukum yufatu astata'tu. Lek kowe diperintah lakonono sak mampumu, tapi lek kowe dilarang dohono sak ado. Awake dhewe sok taati niku kaya dipene, tapi larangane justru tetep dijalan. Mboten mungkin jenengan ngombe obat sedina ping 3, ping 5, ping 10. Larangane dokter ora jenengan lakoni, waras napa waras? Waras napa mboten? Jenengan tahajud ya. Senin Kamis ya. Senin poso yaumil bid ya. Tahajud Senin Kamis maca Quran ya. Tapi larangane Gusti Allah tetap dijalankan. Kita ini ku saged mandi mboten, Pak? Ya aku nyuwun sewu. Ya salat pokoknya sepenting fardu ngoten mawon. Tahajud ya pokoke ora kadang lho ketoke. Ya lek gelem mas tangi lek gelem tahajud. Tapi jenengan ngepen nih, apa sing dadi awisane Gusti Allah? Jauhi betul.